Pepeling nalika rapi bisa kacu kuning dadi pepeling kacu kuning dadi pepeling nalika dene setak kowo tapi bisa senadyan pun sedelo wong bagus wis Nduk Hanis
sak lore Bapak Wali Kota. Kita kasih tepuk tangan untuk Bapak Wali Kota, Mas Wakil Wali Kota, Mas Jimmy, Pak Nurong Mas. Ya, gerakane sing padha nak. Yo. Kusmawi Batso. Spesial kagem Bapak Wali Kota, Bapak Nurong. Nggih, mudah-mudahan sesuai harapan Kota Batu semakin sae. Sedaya sae. Kamu tak tunggu neng terminal Gayatri, tulung aku biyen kuwi sing dadi seksi. Yen tresnamu lan tresnaku bisa nyawiji, nganti sprene kowe durung bali. Kowe lunga tak gandeng tanganmu sing kiwa, kaya ora bisa medake tresno. Yen tresnamu isih tak simpan neng jero dodo, muga kowe isih tetep setia. Biasa kakak
Dinas Pariwisata Kebudayaan Kota Batu, terima kasih. Ya, ya, yo, ayo, Kowe ono ngendi? Aku goleki. Kowe ono ngendi? Aku ngenteni. jare lunga ora suwe. Tane ngati tekan seprene. Apa kuwe wis lali? Pamitmu ning terminal Gayatri. Apa wis ra kelingan? Nalika mbiyen pacaran, pamit lunga golek pangan bareng. Mulai wis gawa gandengan. Baca, terima kasih. Buka Bik, matur bangun. Dari kocok-kocok komunitas Bojo, anak Jamalah Raya, terima kasih. Ayo. Ayo, ayo, kamu tak tunggu neng terminal Gayatri. Durung aku biyen kuwi sing dadi sesi yen tresnamu lan tresnaku bisa nyawiji nganti sprene kowe durung bali. Kowe lunga tak gandeng tanganmu sing kiwa. Goyang-goyang ora bisa megake tresno. Yen tresnamu isih tak simpan neng jero dada, muga kowe isih tetep setia. Ada terminal Gayatri aja. Ana sekar gandung Indonesia.